Nggih, tak tak teraken lelakon menika katur Adi Ahmad nggih. Tak lelo lelo ledo men suwe men mari pedes cup meneng anakku cah bagus ngerti ya mbok bingungmu lagi lungo menyang kali nyangke ngepopo kelawan beru cup menengo ono oma iya buka seluk mas tak lelo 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 ledong tetep menengo anakku cabang Satrio utomo nurke asmane wong tuwa dadi yo pandegane bangsa cuk meneng ngger anakku
pantai karet. Bongosok